Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amr. Wa idza 'azamta fatawakkal 'ala Allah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Shadaqallahul Adzim. Amma ba'du. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah, monggo serangan wonten kesempatan menika kita ngunjukaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene wekdal menika, enjang menika, kula panjenengan sami tesih pinaringan kanugrahan nikmat sing paling gedhe, yaiku nikmat urip, nikmat sehat, kesempatan saha nikmat iman lan Islam. Salajengipun salawat salam mugi tansah kunjatu dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu lan sedherek sedaya ingkang kawula hormati, wonten ing kesempatan menika kawula badhe ngaturaken sekedhik ingkang sering kula waos, inggih menika wonten ing surat Ali Imran ayat 159, 159. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Ingkang artosipun kira langkung kados makaten. Dan karena rahmat dari Allah kamu bersikap lemah lembut terhadap mereka. Sekiranya kamu berlaku keras lagi kasar, maka mereka akan meninggalkanmu. Maka maafkanlah mereka, mohonkanlah ampun mereka, dan bermusyawarahlah dalam suatu urusan. Apabila sudah membulatkan tekad, maka bertawakallah kepada Allah, karena sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang bertawakal. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah, ini sebagai panduan kita kula panjenengan sami anggenipun nglampahi pagesangan, pedoman kula panjenengan sami ing antawisipun nilai-nilai ingkang sampun dipun garisaken dening Al-Qur'an ingkang dipun laksanakan dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados pundi Nabi Muhammad? Nabi Muhammad niku bersikap fabima rahmati minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Jadi Nabi Muhammad itu bersikap lemah lembut terhadap orang-orang yang ada di sekitarnya. Jadi bersikap kasih sayang. Bahkan Nabi Muhammad itu diibaratkan ketika datang bulan suci Ramadan itu Nabi Muhammad seperti angin yang meniupkan tiupannya angin itu semua terkena angin. Nek wonten angin tuli kula panjenengan sami niku sedaya ingkang boten keling-kelingan niku angsal angin nggih, wit-witan uli angin, menungsa uli angin. Maka Nabi itu disebut sebagai rahmatan lil alamin, sebagai rahmat bagi seluruh alam, apalagi di bulan suci Ramadan ini. Maka Nabi Muhammad itu dipuji oleh Allah pada surat Al-Qalam, wa innaka la'ala khuluqin adzim. Sesungguhnya Nabi itu memiliki akhlak yang agung, yang mulia. Jadi semua manusia itu punya salah di dunia ini, kecuali Nabi Muhammad. Nah, Nabi Muhammad itu orang yang tidak pernah bersalah. Jadi kalau semua manusia itu pernah bersalah, memiliki dosa, pemimpin-pemimpin besar, pemimpin kecil, secara individu kula panjenengan sami ugi termasuk. Jadi sing pemimpin ora tau duwe dosa, ora duwe salah niku namung Nabi Muhammad. Luar biasa. Jadi ini panutan kita. Nabi kita Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya sifat mulianya itu bagaimana? Bersikap lemah lembut terhadap orang-orang. Jadi kabeh menungsa niku diwelas asih dening Kanjeng Nabi. Sekalipun orang kafir. Nah, niki. Nabi dalam beberapa peristiwa itu membuktikan betapa sangat sayangnya kepada orang kafir secara kemanusiaan. Walaupun mungkin akidahnya beda, walaupun keyakinan beda dengan Yahudi dan Nasrani, bahkan dengan musuh-musuh Islam sekalipun, Nabi Muhammad niku memiliki kemuliaan akhlak. Bagaimana mungkin Nabi Muhammad lagi tindak, lagi untuk melakukan itu, diuber-uber, digoleti karena disayembarakan, barang siapa yang bisa membunuh Muhammad maka akan diberi 100 ekor unta. Unta siji misalnya siki 25 juta, 25 juta ping 100 pira, Mas Arif? Angel, bingung ngitungnya, angel kuwe. Pira? Oh, kalau 2 miliar. Kalau dihitung misalnya uang siki, misalnya unta sing gede 25 juta. Nah, ini Nabi Muhammad diuber-uber, kemudian orang yang mau memburu Nabi Muhammad niku nang burine tiba gedebuk ya niku karo nyekel jaran, karo nyekel jaran, karo nyekel pedang, numpak jaran karo nyekel pedang, tiba gedebuk nang Kanjeng Nabi. Kepriye nang Nabi Muhammad diparani, ditulungi. Luar biasa nggih. Nek kula jenengan sami kaya ngapa jel bayang nek wis ngerti ana wong nguber-nguber arep mateni terus tiba. Oh, wis kata-kata kasar mungkin Nabi Muhammad mboten niku. Dan ditulungi, pedangnya dijotna, terus diwekna maning niku. Jajal, luar biasa. Kemuliaan Nabi Muhammad sebegitu tingginya. Kula jenengan sami nggih durung apa-apane. Jadi para nabi, para rasul itu luar biasa. Terus Nabi Muhammad kalau ke masjid itu dilempari kotoran. Segitu langka lah, wong maring masjid dialang-alangin ora nana lah. Gak ada, hampir tidak ada ya. Di negeri yang aman itu tidak ada orang yang menghalangi untuk ke tempat ibadah. Nah, Nabi Muhammad dialang-alangi kono aja maring masjid. Nah, suatu ketika orang ini sakit meriang. Terus kepripun Kanjeng Nabi? Ditengok, ditiliki. Nah, nek kula jenengan sami mbayangna saben dina umpamane dibrongkolangi karo kotoran, dipasangi kotoran. Kok krungu wong sing kaya kuwe meriang. Nah, kira-kira apa yang apa kuwe jenengan kula krungu meriang, kira-kira ngomong apa kuwe? Iya. Bayangna apa ya, Pak, niku, Pak? Kayaknya ya kata-kata kasar apa, Pak, kaus ngono. Mungkin nggih, nah niki. Jadi Nabi Muhammad luar biasa niku, contoh-contoh semacam itu. Maka Nabi itu tidak diperbolehkan berlaku kasar terhadap, bahkan terhadap tawanan perang niku memperlakukan dengan baik. Wong sing bisa maca niku tawanan perange kon mulang maca niku, anake anu wong Islam sing urung pada bisa maca niku kon marahi maca. Misalnya niku luar biasa. Maka pesan Allah fa'fu anhum supaya kita ini selalu memaafkan kesalahan orang orang lain. Jadi kita ini jangan sampai tidak ada maaf bagimu. Sorry, tertutup pintu maaf bagimu, wis laka. Waduh. Naudzubillah min dzalik. Jangan sampai kita demikian itu. Kita ini membuka pintu maaf, jangankan orang itu minta maaf. Kalau misalnya belum minta maaf pun kita diusahakan sudah memaafkan. Nah, mungkin ini ajaran luar biasa niki sing mboten wonten bandingane, urung njaluk ngapura wis di ngapurani. Kaya dene Gusti Allah niku innallaha ghafurur rahim. Gusti Allah kuwi Maha Pengampun, Pak. Jejel nek kula jenengan sami ora Maha Pengampun, dosa ora diampuni, dosa ora diampuni. Waduh. Wis pirang-pirang mundung-mundung dosane kawit mulai akil balig tekan siki. Nah, niku. Makanya kula panjenengan sami monggo berusaha menjadi orang yang pemaaf, fa'fu anhum. Jangan sampai kita ini tidak memaafkan kesalahan orang lain, apalagi sampai dibawa mati. Na'udzubillah min dzalik. Wastaghfir lahum. Tidak hanya memaafkan tapi juga memohonkan ampun kepada orang lain. Jadi kita ini berusaha memohonkan, ya Allah, nyuwun ngapurani niko tiang misalnya niku nggih. Wis gawe lara ati maring aku dan sebagainya. Nah, ini mugi-mugi paring pangapunten ya Allah ya Rabbi. Nah, jadi kita ini oleh Al-Quran dituntun memiliki akhlak yang mulia, akhlak yang luhur yang disebut dengan akhlakul karimah. Aja nganti kedawan-dawan nek ana masalah, ana urusan, ana konslet, pertikaian, perselisihan, ini ndang dirampungi. Secara mental kita menyiapkan diri orang yang memaafkan dan memohonkan ampun. Wasyawirhum fil amr. Wong Islam niku seneng musyawarah, Pak. Jadi musyawarah niku bukan ajaran Pancasila kan belum lama. Ini sudah 1500 tahun yang lalu sudah diajarkan. Wasyawirhum fil amr. Nabi Muhammad juga senang bermusyawarah. Ki kepriwe ngadepi wong kafir? Ki nganggo strategi apa kayak niku misalnya. Nah, akhirnya ada sahabat itu yang namanya Salman itu ya. Terus kemudian teorinya siki nganggo parit, cara kuwe nganggo jugangan, nganggo kalenan. Akhirnya ngeduk kalenan niku, Pak. Ngeduk kalenan, dadi engko mungsuh nek arep merek kowe kudu mudhun dhisit maring kalenane niku. Nah, kok nek wis mudhun kalenan kan kepenak digebuk kang dhuwur, nah, jebot-jebot kaya niku. Nah, niku antara lain hasil musyawarahnya. Nah, Nabi Muhammad suka bermusyawarah, umat Islam juga diusahakan suka bermusyawarah. Makanya kula jenengan sami tulis sering ana musyawarah, ya niku nggih, musyawarah, ana rapat, ana konferensi. Nah, niku sebagai bentuk perwujudan dari musyawarah. Demikian pula di dalam keluarga. Nah, ini tentang keluarga kula jenengan sami senang musyawarah, dikumpulake kepriwe nggih, anu arep ana acara dhewek arep berbadan apa sedurunge badan misalnya, apa engko bar Sawal dan sebagainya dan seterusnya dan seterusnya. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Kalau kita sudah membulatkan tekad, kita hendaknya bertawakal kepada siapa? Kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wis disepakati ya, wis nggih. Beres. Wis pasrahna maring Gusti Allah, moga-moga acarane lancar dan sebagainya dan seterusnya. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Sesungguhnya Allah mencintai, menyukai orang-orang yang bertawakal. Wis tawakal wis wis. Wis anake mangkat maring ana numpak bis, misalnya numpak bis maring timur-timur misalnya mengana. Wis ditongakna. Tawakal maring Gusti Allah. Jangan kemudian kita ini timbul was-was, melang-melang yang berlebihan, akhirnya jadi pikiran, akhirnya ini tidak menyerahkan urusan kepada Allah. Jadi jemaah sekalian yang dirahmati Allah, inilah keluhuran akhlak Nabi Muhammad yang diabadikan dalam Al-Quran surat Ali Imran ayat 159 yang hendaknya menjadi pedoman bagi kita dalam hidup keseharian. Nah, makatan para bapak ibu lan sedherek ingkang kawula hormati, kultum enjang menika lan mangke niki sing pun dibagi nikune mangke nggih berusaha nggih monggo. Pun wonten jadwale niki saking PKM. Pak Kiran sampun bagi niki damel saking Mas Arif, matur nuwun. Mugi-mugi sedayanipun sami sehat wal afiat lan tansah pinaringan kanugrahan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kita pungkasi kanthi waos. Alhamdulillah monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.